Sapa sing arep maju? Watak. Watak Tita. Watu titikan. Citraksi. Nggih, Man. Arep maju po? Momong suwe sapa? Setyaki. Non Setyaki. Setyaki? Heeh. Kartomarma kalah, Swatama kalah, Durmagati kalah. Edan. Kula sampeyan mang semikir Man, Setyaki niku nek kalih liyane kula mesti menang. Nek kalih kula durung karuan. Wani karo Setyaki. Sing tak wedeni apane? Nek pancen wani metu rene tantangan Setyaki. Lho, suluke kok cilik. Suluke tetep gedhe wae.